Jane iki sing salah petanine apa sing mangsak MBG-ne to lho. Lah mosok si butak kok iso nyalahke nek petani sing nandur kokan nitrogen. Ndase kuwi di nitrogen men metu rambute. Butak ngono. Wong uteke iki nek endi ya ora lur. Lah wong petani iki lho ngrekoso iso nandur ki ndadak utang. Nandur pari dibuntal tikus, nandur melon bosok kena udan. Lah kok iso-isoe ngomong kaya ngono ya ora lur. Nek kirane produk saka pertanian Indonesia ki tidak layak konsumsi, gampang golek ning luar negeri kono impor sing marai sehat. Lah ya to lur. Ora dipikir saka jerone sikik, dipikir gur njabane tok. Sing mangsak ki lho bersih apa ora? Sing tuku bahan pokok ki lho tuku dhewe apa ora? Liwat tangan kepira? Kabeh-kabeh tetep njaluk untung to lur. Ora mungkin nek ora golek untung wong jenenge mangsak lur. Go MBG mesti golek untunge. Kadang-kadang digolekke beras sing tandon suwe, daging sing tandon suwe. Lah daripada MBG marai penyakit ngono, ora kebeneran ngono, lah ya mbok mending dikeki duit wae to. Lah ya penak ya ora lur. Dikeki duit setiap orang ki dikeki 50.000. Digaweke ATM kae ya lur ya tinggal ditransfer 50.000. Lah MBG ki lho lur 50.000 ora oleh. Saiki wong do milihnan. Duit apa mangan nak tetep milih duit. Soale duit iki marai sehat lur. Ora mungkin jenenge wong tuane mangsake anake nganggo bahan sing ora sehat. Tetep ora mungkin to lur, tetep sing enak to lur, sing sehat to lur. Lah nek wong liya sing mangsake urung mesti kuwi marai sehat. Sing penting hasil bathi murah kaya ngopo dilakoni lur, ora gagas kesehatan. Sing dipikir gur bathine. Sing tukang mangsa MBG kok ora lur.